Srimpi Bedaya Tinon Mahira Alon Awi kena mastu promosidem Awi kena mastu promosidem silat merinjawang jagat karono sirang tondo kawisi saning disono sono sinawung lang ning lepes temaksih lestantun lampahing buddha jinantur tutur katurata tulo-tulat mereh labdeng parabdya wini sudong upama prameng niskara karantada tuwuhing jaman purwa mangga tekap usana haning gupita tawung renggeng rambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang purwengkata sikebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondol hatuting basa tugeng punung musu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilokaca jarweh wis pinakup caing carita becik wis kagelaring madaning pakuliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis kinurba kedrateng kawasa sahari aratri Hangidri Bawana Purwa tekeng duk sinoglir kemanti temah dadi tanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkar toyo sinirambun toyo jahapating kerembyah dado padang yang kutu-kutu alang atogo burung-burung yang buronto dado beranan tanpa jalan padang terwangan sinari sanggang mertawing dengar sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging kalenganmu kerabang mernganga lamun kahik siyayahan dilat-dilat to bumi saya dangu sumurup sanggewang ngaroko katon semeblak kanan kiri ning abange smujenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucing gunung kin mulan budal kasiling Prabancana lenggak lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tanpa wis dangu soleng kawula dasih dene lara sungupya buka karep Tegal Sawahe anglur silur tan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune banggir ngraja kayane sawanana pirembagan Samurwangi sanggang ngarkasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat gunung ing plat papat lor kidul wetan nyang kulon sinari jagat kang sami rebut biyada rebut tejo rebut kuwung parandene datan wonten ingkang hamadani kekuming praja negaring Astina ya negaring Gajahhoya ya negaring Liman Benawi ya winastan Kuru Janggala apancarya kinarya pambukaning kandha sak ratring mangke negaring Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating manunggal kapantuk uruting Cakrawala maneh-maneh cakrek mewisik samenah kinepung jurang corong kinepung goserong kinarya suswing peksi lawet nyang sarang burung wenten ugi pasisiran tresasana jembar kebukaning masir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung raya-raya karanggitri arwe-weron klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak lenggok lampahe toya ingkang minjil saking sendang meningdir tandih liline kang pinara-para playune kang tinampi waduk binentung-bentung kinarya hangeleni sawah miyang pategalaning Sang Narakesma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang selo sadya pinandran kang merakabi Pandya Bathara Sri gelar pasabinan yayah Repi Sari kang pinangga Pradiwi pategalan rinengga Palawija ingkang ngrembuyuk godhongane
beyek wae nganti kaya manglungo wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadaya tan kuciwa cinawi thukulan kang mangweh sarasaning diri. Ingon raja kaya tewen sansayang rembug lamun siang aglaring mangunan lamun manci surup surya. Samya bali mring kandange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing malang, labet tebih saking tindak durjana cuti. Samya sayek seka kapti akarya luring nusa bangsa negari ing Gajah Hoya. Wana gungimbangi gunung nganggo ngrineksa mril sairun tumrun tumrah. Sabda dadi huruk-huruk kaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman. Sampun tebih saking tindak sansaya sinansaya. Wata winodanane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya. Kenging pinasake negari Ngastina laku semul madya mancik marang jaman Kencana. Panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi gemah aripah kartotata tur raharja. Dasarne guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kungsi tur tata kuncarane turta kasusring manca praja. Lasin enten parangasta pusarane dil bangsa negari. Menangira den ucapna dosa namane Sang Nata, dosa 10 nama wis mestani. Dasar wusana papan mernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa Buta Praceka. Dewa pewisik pendhita peparap lamun alin ndara ngajejuluk nenggih Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Sang Prabu Jaka Pitana, ya Sang Prabu Suyudana, ya Prabu Jaya Pitana, ya Sang Kurawendra, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Dastarastratmaja, ya Sang Tripamangsah, ya wanang ajejuluk Sang Prabu Gandharya. Sang Nata Selenggai Madring Dampar Kencana Binayang, sanggaring para Hapsara Hapsari, manggung tanggung Jaka paloro-loro kawistara banyak dalang, harta walika sawunggaling kacumas dipanggo kang sarwarna. Ndadosaken asiring keping pananggilan. Dasarnya prabawaning Sang Nata datan mantra-mantra yayah diwaning kasugihan Sang Hyang Bathara Wirangit Jawantah. Binayang dayang sanggaring para Hapsara Hapsari. Miwah sanggya para kadang sentana kepareng sinten ingkang caket dening pamangarsa muhung nindya mantri pangreksa muga widalem wasa jenar nggih Sang Rekena Pati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalpati. Oh Sang Rekena Pati Harya Suman menggerakan pilenggahipun wong agung ing Mandura nenggih Sang Nata Prabu Baladewa. Yawanom Kakrasana waning Pintawasi Jaladara ya jejuluk Sang Prabu Balarama. Datan kantun piswanira pandhita ing saka 5 pujangganing praja nenggih Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Resi Kumbayana, ya Sang Bharatwaja Putra, ya Sang Wipra. Datan kantun piswanira tetuwangganing praja negari Ngastina Senopati Agung Widalem ing Kadipaten Ngawangga ya negari Ngawangga nggih Sang Prabu Karna Basusena, ya Sang Suryatmaja, ya Surya Putra. Tan kantun kang minangka pamungkasing pasiban muhung satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Harya Kartamarma. Mulat pasiban ora sangya para kawula samya tegamber mlabar pindhane samudra ombang Jaladri. Samyata pandhenggul datan posela labes katheng maraseba ing jaya mbludak katinon gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu yayah mondeng mangsa labuh payung megar mendhi jamur bat mangsa ndeng tumbak ing ngrangap kaya jati ngarani mangsa katiga. Datan kantun sangya para kawula namung anengga punapi kang sejati dados dawuh sabda tama pangandikanira Nata Ngastina. Pramila datan wonten gegodhongan ingkang obah samirana datan lumampah kapyar semung unguling gongsa kridhaning para pradonga nyang panglik maranggana ndadosaken asri pareng madyaning pasewakan parandene Sang Nata konjem
tanarsa paring dawuh jawi namung nenggo sidemira sangya para kawula tasih sireping gongsa ndadosaken weh Prabawa ageng temasengsem tiyang sira sangya para kawula negari Ngastina pawinata Ngastina inggih nggih paring dawuh pangandika magawi Abranta sengseming tiyang sangya para kawula datan kantun nata ing mandura ingkang tansah sengsem nyumurupi menawi kita dados sapandikan runata ngasri ingkang dereng kawedharing lisan
neng masewakan busana maneka warna Puspitengu Udyono Miang Mansra Sarwarokmo Ranggeng manik nara wata Obro Prabanya Kangsu mirat kenyaring neca laliwaran sisireng raden wimbo kekondo mrek ingeng Pati Yopeng Maruta Kati Yopeng Maruta Mondo Separan kang mangambar ngas Kanjreng Kang Puspitorum kasih liring samirana mrek sekar
ambar Sukmono mangat diluwi ora sasuwe paning sejagat wasane Kupundoro wong bawana langgeng sinukitan tanawrat ora mangko dhisik paman Patih Haryo Sengguni paman Patih Haryo Suman ayo dadekake kaget mekenira si paman Patih Haryo Sengguni wondene sira ingsun wiji wonten kajengan manira paman Patih Haryo Sengguni kawula ana ninggih kira diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Gusti kula Sang Nata Angger Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana kepareng paduka miji dhateng piswanipun ingkang paman kepatihan Blakasuta kemawon nggih ing jawi sanget damel kwatosing manah pindaran salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang paman ing kepatihan nanging seming tiasipun ingkang maman sareng kula caket wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana tebih saking raos kemarasan nggih kepareng ingkang bapa ing kepatihan nungsung mawarta tuwin nyadong dawuh tinimbalan paduka ing madaning masewaken dinten sapunika nggih kawula ana ninggih kawula ana ninggih paman Patih Haryo Sengguni katiparan pawaratane sang para kawula paman jernyoto jengandika ingkang ingsun wiji pinangka dadi batal wakil ingsun paranata-tata rakiting kaprajan negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun samendhang aja nganti karempit paman Patih Haryo Sengguni menawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina tartemtu sadetan badhe nguji wani nggih Sangya para kawula samya sayakseka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mandhapipun dhumateng sangya para sata Kurawa abdi prajuritan ingkang boten kendhat nggih tansah gegladen olah kridhaning kaperang pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh nyang marang muka tartemtu boten badhe anggepok kancanipun anak Prabu Jaka Pitana menggaturipun ingkang paman kula cekapaken semanten remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna dateng ingkang paman kepatihan nggih kawula ana ninggih ya jagat pangesungkur wayu Kupundoro jagat paman gawe bombong sarta gawe marem diasingsun midhanget aturira kang jangkep ora liwat pakaran kang utama tindakna selawase urip paman Patih Haryo Sengguni menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu kula mboten badhe suwala nanging kosok wangsulipun dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada-paduka Angger anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Jaka Pitana dosa menapa iki badhe kula tampi pantun nampi sembah tiyang sepuh ewa semanten jengandika nayaka ingsun Palindra sembah paman kula tampi dawa sami-sami kaprayogan lenggah jengandika paman sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu Jaka Pitana lumangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama rawuh wonten sitinggil pinaturata negari Ngastina najan ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken asung pasekan monokramipun pambagya raja mukya kunjuka wonten ing ngarsa padukan Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Pandura ya jagat pangestu para Bathara jagat Patindra Jaladewaku ora wonten dawuh pandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji dhateng pisanipun ingkang raka ing Mandura asung pasegan monokramipun pambagya raja sampun kula tampi sowan kula tebih saking Rubeda caket dhateng Karaharjan pun kayuwanan Yayi mboten langkung ing raka ing Mandura ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk tuwin katura wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana sampun kula tampi damel bombong das manahipun kang rayipun Duryudana mboten langkung kaprayogan nggih paduka lenggah sampun boten kirang sekeca Yayi mangke Bapa Durna Bapa Neban Gumbayana paman saka 5
rawuh wonten praja negaring Ngastina wonten ing pasewakan kula ngaturaken babagya raja mugi kunjuka wonten ngarsa Paduka Bapa Prabaturna Paman Kumbayana. Lole kentas laru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Inggih jari inggih. Kepareng sowan kula nampi pandangunipun anak Prabu Jaka Pitana. Sowan wonten praja negari Ngastina. Pambagya raja sampun kula tampi. Tebih saking rubeda sowan kula caket dhateng Nirbaya tuwin Nirwikara sowanipun inggih paman pun Kumbayana nggih. Mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuka wonten ngarsa Putuku anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi, wah damel kaget. Kajengipun nggih, kajengipun. Mboten langkung kaprayogan lenggah Paduka Paman Kumbayana rawuh wonten kedhaton negari Ngastina. Sampun mboten kirang sekecok anak Prabu. Kakang Prabu, Kakang Prabu Karna, Kakang Adipati sarawuh Paduka wonten negari Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken asep-asekan monogrami Pudha Pangasta mugi kunjuka. Sampun katur wonten ngarsanipun ingkang Raka Ngawung Yayi. Mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuka palilah dalem manggen kula ngabiyantara. Mboten manggilangan setunggal punapa. Sampun kula tampi kaprayogan Nurga Paduka Kakang Adipati. Palilah dalem mboten kirang sekeca ana sing manahipun ingkang Raka Ngawangga. Kartowarma padha satata barisane Parwadya-bala gantung seba. Aja nganti kepadha saur waduk. Jenenge Sanadya Manem Rama den babar kawigatining pasewakan Kartowarma. Baunut-unut nggih diwaji seban kula. Pengayoman kula wonten Madya padha prateng delahan. Gusti kula Kanjeng Kaka Prabu Duryudana. Sinuwun menapa ingkang sampun padha kedhawaken tartemtu kula mboten badhe swala nanging ambek bilih kula nampi dedesan tartemtu kula mboten owel menawi kula kedang nglampahi pidana. Nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Kaka Prabu Sinuwun Ngastina, Sinuwun Duryudana. Wis tatampa gawe gedhene manahipun Kakang pangestringsun wae tampanana Kartowarma. Baunuk-unuk niki sampun sanget anggen kawula pun dadosaken jimat ndayani dhateng gesangipun ingkang rayipun Kartowarma sinuwun. Paman Padhari Seguni, Paman kula sejenar, kula ana ninggih wonten tinimbalan dawuh Paduka Angger Prabu. Sampun ngantos kaget kula ngrawuhaken Sangya Paranayaka Sentana miwah pujangga para sesepuh ingkang tuhu sampun tumus bab kawruh keprajan. Awit pasewakan dinten punika ingkang badhe kula rembak namung babagan katentremaning praja langgenging para kawula nggih warsa wapan wonten praja negari Ngastina. Paman kagiat setaning marahipun ingkang putra pun Jaka Pitana Kaka Prabu mugi dados ning kawuningan tingkang ari kapengker ingkang rayipun Jaka Pitana nampi nawala saking ngarsanipun Purwandawa martelaken surasaning nawala martelaken bilih samangke anak kula iki Atmajeng Madukara ing Tanjung Anom inggih punika pun Abimanyu inggih punangka Wijaya nedheng nandhang ruga nandhang yodi nandhang sesakit miturut nawala ingkang pun serat dening para Pandhawa. Abimanyu sagedipun waluya nirmala Tamajati saged mangke waras wiris kadya dene wingi lamun to samangke kaparingan ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina. Kaka Prabu saestu ingkang rayipun Jaka Pitana ngrawuhaken nglarapaken rawuh Paduka wonten negari Ngastina. Sayekti namung ngarsa tetarosan donya nika pamrayoganipun Kaka Prabu ing Mandura. Menggah lelampahan mriku kedah kados pundhaken kula gagapi Kaka Prabu. Long-long ramyan ingkang driya leri Jewang Candra kata awengan
ing jas katu ridan limut kapyarsaning jin remeng driyoma nawung kokowong nyuwang wisesa tanana kang kuciwa raras yo jagat pangestu karo wayah Bathara jagat waladala Yayi Prabu Jaka Pitana kasinggihan bombong jasmanahipun ingkang raka ing Mandura sareng kula tampi pangandikan dalem Yayi Prabu Duryudana ingkang mertelakaken bilih para Pandhawa sakmangke atur nawuh sanipun kadang kula Ngastina mertandaken bilih Abimanyu nedeng nandang ruga teges Abimanyu nedeng lara Sumeplong rangsing manah kula sareng wonten trontong-trontong sulak ing pepadang bilih benjang para Pandhawa saged ngregem tuwin ngasta kebawat keperintah negari Ngastina malih jer menapa kajeneng mriku nawala para Pandhawa badhe nyuwun ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina ing penganggah Abimanyu arsa pun lenggaken wonten praja negari Ngastina minangka Nalindra ora ngaten to Yayi pasti kemawon mekaten daging nyuwun pamunten menika perbawaning Nalindra menika bawa leksananipun ingkang rayipun Jaka Pitana minangka ratu menapa badhe kasembatan ning atasipun wujuding dampar kencana menika pusakaning negari menika palengganing Nalindra menawi boten Nalindra tan keduga kemareng nglenggahi dampar kencana negari Ngastina menika Yayi kula paring dawuh menapa awratipun menawi paduka maringaken ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina sabab menawi miturut iga pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura menika namung sakwetawis wekdal kemawon teges anggenipun Abimanyu nglenggahi dampar menika namung dumugi sakmaliyanipun anak kula pun Abimanyu tartentu menawi sampun malih nirmala temah jati temah mulya anak kula pun Abimanyu manggih waras wiris kadyadene winyuni tartentu wujuding dampar kencana menika badhe pun kunduraken badhe pun masrahaken dhateng panguwasipun para Sata Kurawa inggih dhateng panguwasipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika teges namung sakwetara namung kinarya srana waliyaning anak kula pun Abimanyu mekaten menggah atur kula samangke monggo menawi badhe ndhaharaturipun ingkang raka ing Mandura menika ugi njagi dhateng katentremaning praja negari Ngastina nggih menawi samangke para Sata Kurawa utaminipun Paduka Yayi Prabu Duryudana boten masrahaken wujuding dampar dhateng resanipun para Pandhawa inggih anak kula pun Abimanyu menawi wonten muga-muganing lakon para Pandhawa boten narimaken kawontenan menika ingkang dados kurban menika para kawula inggih boten mangertosi dhateng kenthang ki muring lakon pojok lereting kawontenan pramila sumanggangipun badhe damel abangi jering pernatan wonten praja negari Ngastina Jernyoto menika paduka ingkang kagungan wewenang nanging gandeng ingkang raka Mandura menika pun suwuniga pamrayogi pramila kula matur becik dampar pun masrahaken ngambil ya jagat pangesukara ngaturaken kenging manuwun teka sampun kestu paring dawuh dhateng kersanipun kang rayipun Duryudana Kang Prabu Pawadurna
menawi menggah pangandika Paduka pamanku Mbayana Kadiwaran. Ha, nek cara kula kok kian namang. Kakehan ngendika kados pundi? Nyun mapunten, nyun mapunten. Menawi Paduka anak Prabu Jaka Pitra badhe andhar dhateng pangandikanipun anak Prabu Baladewa menika lho. Menika mboten trep, menika mboten pantes kalian ingkang dados pengangen-angenipun ingkang paman ing Sukalima. Awit menapa, Nggih? Negara kok disilih menika lho. Menika mboten pantes. Apa ya Abimanyu ki ngetokke ragat kowe dhisik nggo nyalon-nyalon dadi ratu ngono apa piye? Anggepe negara kok disilih. Ah, nek kira-kira mengko ki nggone ragat nyalon arep madeg Nalendra kuwi ora kelakon. Kena kanggo pemareming ati, kena kanggo nglegani manah. Ah, tartemtu mriku kepareng kemawon menawi badhe nyuwun ngambil. Nanging najan to pawadanipun Abimanyu lara, nyun mapunten, nyun mapunten. Abimanyu lara menika menapa Paduka sampun pirsa piyambak kawontenaning praja wonten negari Ngamarta, menapa sampun pirsa piyambak kawontenanipun putu kula pun Abimanyu punangka wijaya ingkang sakmangke nandang lara. Larane apa? Kira-kira larane ki parah apa ora? Mbangeti apa ora? Operasi apa ora? Kok gekek larane ki mung kadas kurap gatal jamur panulan sak panunggalane. Bah, mereka sampun ngantos damel kuciwanipun para Sata Kurawa lho, Nggih. Langkung-langkung menika bab perkawis negari. Bab perkawis negara. Menika momong kula warga. Lah kula warga ingkang dipun wastani menika sinten? Ah inggih para kawula menika. Nggih. Lajeng Mboten lajeng-lajengan. pun pasrahaken ngampil menapa mboten? Nek kula kok mboten. Sabab lan dasaripun menapa? Nyun mapunten. Kula menika momong para Sata Kurawa. Kula menika ndidik pun para Sata Kurawa menika sampun mataun-taun. Wiwit Kurawa isih beyes-beyes. Wiwit Kurawa do urung jedak lotse. Kurawa menika sampun kula wulang, Kurawa menika sampun kula paringi kasudipyan, Kurawa menika sampun kula paringi ngilmu guru kasantikan guru kaprawiran lan sak panunggalanipun. Awit mugi tatos ning kawuringan to, Nger. Durna menika pendhita sing kondang manyar-manyar dadi gurune wong perang. Tegesipun Gurune wong perang. Teges kula menika ugi gurunipun para Pandhawa, ya gurune Sata Kurawa. Ya senajan to nalika pendajaran siswa Sukalima ingkang menang campuh kalian para Sata Kurawa menika pun para Pandhawa. Nanging menawi kula mboten ngedalaken agul-aguling paperangan, murid-murid kula pun para Sata Kurawa menawi mboten dipun ajak wonten ing pabaratan. Ngecak perang Bratayuda. Wah, kula kinten kok mboten badhe nggadahi perbawa Latang Ngastina. lareng ngrembak Paduka pamanku Mbayana mboten masrahaken damar kencana menawi mboten kanthi sarana pabaratan. Leres, leres. Menika leres. Awit menapa? Kula nggadahi Panyakrabawa, Nger. Kula nggadahi Panyakrabawa. Panyakrabawawon, bela kemawon. Kula sugana kalian pun para Pandhawa. Sugana niku tembung napa? Prasangka elek. Suudan kok sugana. Sugana kalian pun para Pandhawa. Kula Jubriya kalian pun para Pandhawa, Nger. Jubriyanipun Menika namung serana licik sepisan Paduka dereng pirsa piyambak kantonipun Abimanyu. Kira-kira ki lara tenan apa ora? Operasi tenan apa ora? Apa mung cukup dikabarake apa ya pancen lara tenan? Nek lara tenan larane apa? Mbangeti apa ora? Apa sing dadekke Abimanyu lara? Mengko gekek mung mergo kemempengan le manjangapan. Nyuli. Menika lho. Menika dadi pun taliti sampun ngantos samangke menika namung syarat serana. Menika namung serana licikipun para Pandhawa anggenipun badhe ngrebut wangsulipun negari Ngastina. Awit nyun mapunten, awit nyun mapunten, nyun mapunten. Amit sewu, amit sewu. Pandhawa menika arep bocahe alus, arep bocahe menika nek dilarani ora tau mbales, ngudi tuwuh lara wirang menika mboten nate. Nanging Pandhawa menika nek kecap gelem temandang, saged saisine badhe pun gulung kalian pun para Pandhawa. lajeng kersanipun kados pundi? Lah menawi ngantepi dhateng aturipun ingkang paman, monggo dipun tindaken dipun lampahi perang ageng Bratayuda gecak kemawon. Didhisiki tiriwari mengke Pandhawa gecak paberatan langkung rumiyin para Sata Kurawa kedah nungka lampahipun para Pandhawa. Kakang Adipati Karna Kula wonten dawuh. kados pundi menggah pangandika Paduka? Mboten kategeser barep pisang kalian ngendikanipun mamanku Mbayana nanging
Kula menika minangka senopati lho Yayi. Kula menika suraning driya negari Ngastina, kewajiban lan dharma kula menika kedah ngreksa dhateng katentremaning praja. Menawi wonten tiyang bengkanan ingkang badhe bedah negari Ngastina nanging serana alus ginakaken Mamat dan Abimanyu nandhang lara, nyuwun pamunten. Kula ugi mboten pitados kalian para Pandhawa. Nah, langkung-langkung menika Angger Adipati Karna piyambakipun menika sampun tumus ing kawruh paperangan. Nanging wasumanten najan to piyambakipun menika sekti ora iso ngakeh kasektenipun Gandurna. Oh inggih. Wong panjenengan menika pendhita ingkang estu sak jagat menika mboten wonten pendhita sanes kejawen namung paduka ingkang didaya. Oh lho la iya anu la nggih. Kurawa menika menawi mboten kula ingkang mulang perang, Kurawa menika menawi mboten kula paringi ilmu kebal. Menika Kurawa mboten badhe kalah wonten ing paperangan nalika sosok adat saben perang menika. Lah inggih. Menawi miturut pangandikanipun Kakang Prabu Karna, kula ngukuhi Dampar Kencana. Sampun ngantos sak mangke pun pasrahaken ngambil dhateng pun Abimanyu. Awit wonten tetembungan. Wong menika yen sampun ngemut gula krasa legi tumuli moh nglepeh. Menika kula ajrih menawi para Pandhawa nemahi lelakon ingkang kados mekaten menika. Koko Prabu Baladewa. Kula wonten paring dawuh Yayi. Kados pundi? Kula kedah ngantep ingkang pundi? Menawi ngeman dhateng kekadangan, menawi ngeman dhateng bebrayan, menawi ngeman dhateng Pasrawungan, sampun ngantos ngrisak kekadangan. Paduka kalipun para Pandhawa, pun para Sata Kurawa menika taksih turas getih piyambak. Sampun ngantos sak mangke ngrisak nulya gecak perang Bratayuda. Yayi, kula aturi dhahar aturipun ingkang ngraka ing Mandura. Sampun ngantos kemerungsung, sampun ngantos age-age miwiti paperangan. Namung sawetara kemawon Abimanyu anggenipun badhe nglenggahi Dampar Kencana negara Ngastina. Menawi sampun walya nirmala tumajati, jati temahing Maluya. Tartentu sak mangke negari Ngastina utaminipun Dampar Kencana badhe pun masrahaken mangsul dhateng mangsipun para Sata Kurawa. Yayi Prabu. Sidhem jroning masewakan madya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangun nenggi nirwa sing duka cipta berebut mandana ras Dumateng kauntunan masyarakat negari Ngastina. Gegodhongan datan ingkang obah samira datan pambah. Leget datan mubah datan musik nata Ngastina. Sareng midhanget pangandikanipun Rata Mandura Sang Prabu Baladewa. Konjeming tias nganti kaya golek Pratima Kencana. Ndadosaken kanyut kang pinangka marju kanyut ujare wong aganten warju jare wong kecoh. Nginang durung abangi durung manjing dasaring Bantala. Kasaru gegering jaba pihak ngarsa tangkeping wurika paseban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng menapa gajah ingkang mandhap saking wantilan tan sanes kejawi namung wonten wujuding Brahmana ya Sang Resi kekalih ingkang sowan ngabiyantara wonten Datul Praja Negari Ngastina. Para pepeh pindha sata metarangan gawe kajat kang samya mulat mangrombahing para kawula. Kanca, kae enek wong tuwa kae, enek pendhita. Endi to? Ah kae lho. Kae dalan no. Kae dalan. Wedange inggirke, wedange inggirke.
mati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrengeng awita dedenjeng denjengan ya jagat pangestu warahe Bathara jagat Koko Prabu Baladewa Yayi Prabu Jaka Pitana wonten timbalan dereng ngantos puranggen kula nampi sabda todha pondiku putuka Koko Prabu Mandura teka sak menika negari Ngastina nampi pisawanipun pandhita kekalih wah ladal pandhita gandhek sak kembaran Yayi kadang wambok bilih sawanipun wonten praja negari Ngastina mengku wigatos ambok bilih menika badhe dadosaken sarana tentreming praja negari Ngastina ambok bilih malah pendhita kalih menika saged sabiyantu ngendheng-endhengi lampahipun para Pandhawa teges Abimanyu anggenipun badhe pun malyaken badhe pun usadane menika mboten kedah nglampahi sarana lenggah dampar negari Ngastina mekaten Koko Prabu Paman Sengguni jengati wonten pundi wonten mriki ngapunten nggone mboten cekap kok nggih tak wonten mriki mawon kaya aneh-aneh ora ana mung arep nyeraki jayengan kok senengane kok ora monggo pun dangu praptanipun pendhita kalih menika nggih Paman Durnayi ora monggo dhisik berban aja ngira ingsun tumambu merga yekti saweg sepisan iki jerisun wanu sira sakloron kuwi pandhita saka ngendi lan sapa kang dadi peparapmu berban Nonamit masang kaliman tapi sinabut ila-ila tebena saking siku dendane Ubathara non mangke padu kanjeng sinuwun maring malilah andangu dhateng sawanipun ingkang abdi kula menika pandhita kaliyan kabur kanginan kendang kebaraten wonten pundi kula mapan inggih wonten mriku papan dunung kula mangkono Praban nggih wonten ambak bilih paduka mriku sudi amestani dhateng jasad kula awan tanpa warni kula menika pun begawan Branta Kumitir sinuwun begawan Branta Kumitir inggih lanah-lanahipun Branta menika tresna Kumitir menika muser-muser cariyosipun kula ngupadi katresnan kula ngantos kula ngubengi tarub awit kula sampun kemarang dipun kanthi mundhet gambar pramila kula upadi sak kecandhaipun wonten pundi ambok bilih menika dados sarana lan Branta kula mekaten mangkono begawan Branta Kumitir inggih pareng kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih sinuwun yo tak tampa tiba sepadha-padha jernata sampean ki wong sepuh prayogakno nggon ngadhep ana kersaning Ratu Ngastina inggih sampun mboten kirang sekecok Di kowe gek matura Di sing siji kuwi sapa peparape apa ya nunggal sak pertapan
kelawan Begawan Bronto Kumitir. Ndak ngejone. Amit masang ngaliman tabe sinabeta ngila-ila. Tebihna saking siku dendaning Ubathara. Sinuwun Prabu Jaka Pitanaya aja kaget yen to aku beda kelawan kadangku tuwa ya Kakang Penemban Bronto Kumitir. Yen to kadangku sepuh iki cangkeping tata krama unggah-ungguh sarta olah basa kuwi wis trep jalaran anggone mreguru mertapa kuwi wis mataun-taun. Nanging yen aku kuwi ra nedeng ngracut busana Kanalendran. Nuli aku madeg Brahmana. Dhisik-dhisike kuwi aku kuwi ratu, aku mbiyen kuwi raja. Biyen sampeyan pi raja. Saiki dadi bedor. Bayaran selemongan nek matur ki nek lha iya. Yen to Sudi mestani marang aku Sinuwun, ya aku iki nunggal sak pertapan ingkang keleyang kabur kanginan gendang kebaraten teges aku wong loro iki glandrangan. Ya aku Begawan Jati Kesimpir. Begawan Jati Kesimpir. Ora iso tata krama, ora iso basa. Ya di ngarupa ya Sinuwun. Di ngapura, Di ngarupa. di Ya. Di ngapura, Di ngarupa. prayoga monggo ngadhep. Ya kaya wis ora kurang kepenak Sinuwun Ngastina bekti kok katur. Tak tampa tiba sepadha-padha Perban. Le kena suwaru gembal manyar-manyar do neng dungkel wana asdati alas dadi wana. Pendhita glandangan Begawan Bronto Kumitir. Nyuwun pangapunten menika sinten kowe urung tebong karo aku kowe. Kowe urung manuh marang aku ya iki pendhita ingkang kondang manyar-manyar Sekti Kalintang Jayane Ngaprang. Aku Bambang Kumbayana ya Resi Durna, ya Resi Kumbayana ya aku Begawan Baratwaja Putra. Mboten nginten beber pisan. Kula saged pinanggih kelawan pendhita ingkang Sekti Kalintang Jayane Ngaprang kondang manyar-manyar wonten ing negari Ngastina Penemban Durna bekti kula kanca Penemban. Ya lah ngono kuwi wajibe junior ngaturke sembang resane senior ya. Inggih. Tak tampa ora pengesnip Begawan Durna wae tampanana ya pendhita glandangan. Lho. Nggak pendhita glandangan menika. Lho, kowe kira keliyang kabur kanginan kendang kebaraten nang endi papanmu? Ya ning kono kuwi dunungmu. Inggih. Mrika awan-awan sampun wonten tigang candra nilar pertapan antos gegayuhan kula mrika badhe talak brata kayuh kamukten kok Penemban. Ya apik ngono kuwi. Jati Kesimpir. Padha kanthi prayoga sowanmu Jati Kesimpir. Nyaya Begawan Durna. Kowe pendhita wis mataun-taun madeg Brahmana. Yen eloke lumrahe pendhita kana-kana pendhita pingkanane ning endi papan kuwi najan to ngelmune wis dhuwur. Najan to ngelmune kuwi wis dhuwur ngungkuli apa-apa paribasane kaluhurane kuwi meh sak babak kelawan kaluhuraning dewa. Nek pendhita liyane Begawan Durna ki adat saben ki ora kokean cangkem. Ning beda aku nemoni pendhita kok iki ngrumangsani ngelmune wis dhuwur kok diamang-amangke. Kowe meneng ah? Ya. Aki lekas samange kok wis dikon meneng ora. Prayoga nanggonmu lungguh ngaturna bekti ngresaku. Ya Durna Begawan Durna tak turuti pangestuku tampanana. Lho kuwale. Oh iya sembahku katura. Pangestuku tampanana Jati Kesimpir. Wis tak gegem dadekake jimat Begawan Durna. Wah, lah kok ora kaya adat sabene. Ing adat saben negara Ngastina kuwi dadi papan panggonane Sangjaning Para Nalendra Raja Narpati tetelukaning Ratu Ngastina. Lah sagendakan iku dadi papan manunggaling para jompo lho.
Walah, sakedaton kok ambune remason. Anjenengan menika sia-sia. Kula arep tua menika mboten ginaken remason. Lah menapa penemban? Bal pirit. Penemban Bronto Kumitir ngaturaken kasugengan sarawipun. Wah, menika sinuwun Baladewa. Inggih, penemban. Inggih, sowan kula mboten manggalangan bekti kula katur sinuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Resi Jati Kesimpir. Kula ngaturaken kasugengan, penemban. Nyanya Prabu Baladewa sowan ora ana alangan suwiji apa. Sembahku katuraya sinuwun. Kula tampi kendelo sami-sami. Mboten wonten satripipun menawi pandhita menika ngaturaken sembah dhateng Resani Nalindra. Ning menika rak wis sak trepe ta. Aku eneng kene iki jejerku daya. Sampeyan tak dayahi. Mestine sampeyan rak ya nampa sesembah saka ngarsaku ya aku kang pinangka daya. Mekaten menemban. Iya sinuwun. Monggo kersangipun nyekitaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Ora mengko dhisik Begawan Bronto Kumitir. Aja gawe kaget. Sowanmu tanpa tinimbalan. Saweg sepisan iki jenenge Senwanu. Sira duwe wigati apa lan darep kekayuhan apa? Nyuwun pangapunten saderengipun. Anggen kula matur wonten ngersanipun sinuwun Ngastina mbok bilih damel cuwaning manah paduka. Iya. Sepisan sowan kula ngaturaken tebas siti sekol binunteling ron kelapa mbok bilih wonten lepat anggen kula matur kula nyuwun lumek bareng si samudra pangaksama. Kula tampi dawah sami-sami mboten dadosaken sawijining perkawis. Marata matur kang dadi wigatimu Begawan Bronto Kumitir. Oh inggih, inggih. Kula kasuta kemawon. Dasare kula menika Kakang Adi kaliyan adi kula menika pun Jati Kesimpir menika. Dumadakan rikala Sabta Ari kapengker wonten ing dinten Anggara kasih. Kula kawan adi kula menika lamah tapa brata mesu budi dhateng ngarsanipun dat kang marawahing dat nenutuh diri nglepataken pribadi. Ngrumasi pilih najanta kula sampun madeg brahmana nanging nasih kagungan kalepatan darbe keluputan. Pramila samangke tumus sarta lulus raharja anggen kula talak brata wekasan para Jawata paring dawuh dhateng resanipun ing abdipun Bronto Kumitir. Bilih jangkep-jangkeping lagu kula pinangka brahmana menawi kula sampun saged ngukup negara Mbayang Putri sinuwun. Ora mengko dhisik. Tegese apa ngukup negara Mbayang Putri? Wis ngene wae cekak gampange sinuwun. Blokal suta wayanane aku lan kakangku ya Kakang Resi Bronto Kumitir iki sayekti pratoning praja negara Ngastina iki arep ngeraman. Tegese ngeraman aku kepengin njaluk negaramu pasrahna. Apa kowe njaluk aku ngejung kanthi srana aris teges dampar kencana mbok pasrahke nulya kadangku tuwa madeg Nalindra ning praja negara Ngastina aku ingkang minangka jejere patih. Apa kowe ngukui praja negara Ngastina teges kudu nggunakake srana pabaratan. Sinuwun sampeyan mung kari milih arep nggunakake srana alus rerembukan apa arep nggunakake srana kasar kowe tak rudha paripeksa manuta pasrahna negara sinuwun. Jalanan sekertaning baune iblis lanat menungso ora tatanan. Begawan Bronto Kumitir. Nyono wonten mangandika dawuh menika sinuwun Mandura. Ya. Aja kaget aku ingkang mlebu kelawan sira Begawan Bronto Kumitir. Sajake ora dadi renane nata Mandura.
Begawan Jati kesimpir bloko suto wae. Walah. Ning atase iki ming pendhita bengkanan iku arep mbedhah negara Ngastina. Monggo kowe prapta mrene iki kaya-kaya kowe ngece marang panguwasane Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu Duryudana kuwi kagungan bawa leksana, Yayi Prabu Jaka Pitana kuwi darbe panguwasa. Jeneng Nalendra mono menang Purba lan Wasesa nanging ora menang dipurba lan ora menang diwasesa. Panjenengan ora nrimakake ngono. Panjenengan mboten nrimaken blaka suta wae sampean mesti ora trima. Nek praptamu mrene iki arep mbedah negara Ngastina lan dasarmu mbedah kuwi arep ngendhake marang angkara murkaning Ratu Ngastina sarta bakal aweh pepadang tumraping para kawula ingkang padha nandang susah merga pokal gawene para Sata Kurawa aku ngrumajangi aku nayogyani marang para sak biyantu wadyabala gelar sepapan bedah negara Ngastina watone dasarmu apik watone dasarmu becik nggonmu arep bedah negara Ngastina kuwi ancasmu nyuda angkara murka ning jagat nanging marang aku krungu aturmu yen to kowe arep bedah negara Ngastina mung mbok engko jalaran sarta mung mbok kinarya jangkep-jangkeping lakumu aku sing ora nrimake aku sing ora nrimake ana tumandura Prabu Baladewa kuwi Nalendra sekti kalintang jaring amrang najan to ngene-ngene yo aku mikir kawula akeh mesake kawula negara Ngastina yen to ngasih samengko dipimpin dening Nalendra bengkanane ora ngerti sangkan marane kakean sangkem nek ora aku sing nganggep apa lho nantang karo Begawan Jati kesimpir bareng ngomong kowe kowe adine kowe walah edan sekawit aku nyumuri pepraptamu wong loro kuwi aku rumangsa tentrem merga mbok menawa iki dadi srana lantaran trontong-trontong sleng pepadang Yayi Prabu Jaka Pitana sandadak masrakemu jadi dampar kecana kinarya srana wayu aning praja utawa waliyane anakku Angka Wijaya ya Abimanyu ing nandang lara alah sampean ki ya ming padha wae jebule jare ratu ning babar pisan ora duweni bawa leksana ngene ya sinuwun nggon arep madeg Nalendra ning Prajanegara Ngastina kuwi mung dapur nyilih tegese wong nyilih kuwi bakal dibalekke wong utang bakal nyaur wong nek duwe utang ora gelem nyaur teges kuwi wis nuhani tembung kacang ninggalan jaran ngemut gula krasa legi mah nglepeh aku karo kakangku Kakang Resi Branta Kumitri babar pisan ora duwe pambekan kaya ngono sampean ki ratu ki ya jare mikir wong akeh ngluputke dasarku sing gunake dasar pribadi lek arep madeg Nalendra ning negara Ngastina ming padha ndene sampean wisuh lumuh ngentasi perkara wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan bakso nantang mangkok sampean tamange sampean ora nggunake akal sing digunake ming akal praptaku rene iki apik-apik praptaku mrene iki becik-becik tak rembuki nek pancen gelem dirembuke kanthi srana alus ya aku ngaturke panuwun negara tak silih kosok balene yen ta ora gelem masrahke kanthi srana alus ya paripaksa kudu tak rudha paripeksa mamak mumuk paningalmu Straya oleh binatang wong kak angkik bedagana menungso ratatan druhun Yayi Prabu Koko Prabu Baladewa wonten timbalan teka damel geger kauntening pasewakan sampun ngantos nglepataken dhateng aturipun ingkang Raka Mandura sedaya menika kula lampahi supados sampun ngantos menungso bengkanane arep ngrebut ngucik-ucik katenteman negara Ngastina
babar pisan Paman Durna kula enten dawuh nggih tata lair Koko Prabu Baladewa kula wau paring dawuh bilih ngrungkepi dhateng kekadangan nyatanipun mrawa malah piyambakipun ingkang jalari paperangan wonten negari Ngastina kula ampun apal kok oh lale kentha suaru gembal mancar-mancar do nang dunggul wana alas dadi wana bicara menika ampun kaget lho nggih nggih wau dakik-dakik ngendikane Nata Mandura anak Prabu Baladewa jambar kedah dipun masinahaken dhateng resanipun Abimanyu kinarya Surana usadanipun putu kula pun Anggawijaya ning nyatanipun bareng wonten pendhita bengkanane piyambakipun tetep ngrungkepi negara Ngastina ning sampeyan aja kleru panampa lho Kakang kleru panampa pripun anggenipun anak Prabu Jaka Pitana utawi anak Prabu Baladewa menika mencak-mencak mboten narimakaken wontenipun resi bengkanane menika awit dasaripun menika ngrungkepi kawula negara Ngastina ora kok ngrungkepi anak Prabu Jaka Pitana menika mboten ning sing dipikir menika kawulane padha mawon niku ratu mencla-mencle nek cara kula kok mboten nek cara kula kok niku pun trep munggahmu piye Desune nek munggah lho jeneng Nalindra ngaten ya nggih memper mawon najan to nedeng dados dayoe Nalindra sanes ning wong nek duweni jiwa Nalindra jiwa bawa leksana tartentu mbuh kaya ngapa mbuh kuwi sapa Nalindra sing didayoi mbuh wanah apa ora tepung apa durung tartentu menawi wonten menungsa bengkanane ingkang badhe ngucik-ucik dhateng kawontenanipun para kawula mesti kemawon Nalindra menika mboten narimakaken nek kula mboten nek munggo sampean pripun munggo kula Nalindra menika kedah saged netepi bawa leksana teges ngendikane sabda Brahmana Raja ora kena bola wali oh lah sing bola wali saking ngendikane anak Prabu Baladewa ingkang pundi sampean ora krungu to Dik pau takik-takik ngendikane anak Prabu Jaka Pitana utawi anak Prabu Baladewa menika lho sing ngandhake dampar kencana negara Ngastina kudu dipasrahke niku mbelani Pandhawa nggih sasampunipun bareng ana praptane resi bengkanane arep bedah negara Ngastina lah kok dikukuwi kuwi teges rak panjenengane namung nuruti hartaning kanepsanipun piyambak lah rak menika rak sampun trep tapi nang endi lho trepe menika lho kekadangan antawisipun Mandura lan Ngastina menika sampun rumaket nek cara kula kok dereng anak Prabu Baladewa ki gelem ngrumajangi Kurawa ki merga dedilat Dik merga meng diarepi dite kaya nah ora ngatur anak Prabu Baladewa namung ngrumajangi lan ngrungkepi dhateng pangesipun para Pandhawa sampun panjenengan kekalih menika piyai sepuh malah boten saged nggunggung dhateng diri pribadi Mbak nggih nyun mangapunten ger sedaya kalepatanipun ingkang paman kepatihan nyun mangapunten ger kula namung gadhe panyokra bawa ala kaliyan pun para Pandhawa ning menika lak sampun dados pasulayan dipun gecak perang ambok bilih pendhita bengkanani loro menika ngirit wadyabala seglaris papan para sata Kurawa kadhawuhana bidal tatan kantun kula ugi badhe anjawil dumateng Angger Adipati karena sak mangke ngunturaken dhateng menungsa ingkang murang tata kepengin bedah ngrebut ngraman wonten praja negari Ngastina paman durung kasinggihan paman sepundi kula wonten maring adhawuh babar pisan samangke para santa karo kabidalna ngunturaken resi bengkanani inggih ngestaken dawuh menapa kemawon ingkang paduka dawaken kula mboten badhe suwala Kakang Adiwati Karna kula wonten timbalan babar pisan kadang-kadang paduka rayi-rayi paduka para sata Kurawa pun rumajangi katentreman negari Ngastina pun betengi Jayata paduka ingkang dados senopati agung wonten negari Gajahhoya nona inggih ngestaken dawuh maton sedaya menika pun sababaken awit saking patrapipun pendhita bengkanane tartentu kula badhe sapiyantu dhateng paduka Kyai Prabu Jaka Pitana katoparmo nun wonten timbalan sinipun Bupana kang padha sebut jeneng Sunedha Kundur Kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilen.
Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Karta marmo kaya wis ora ana dawuh maneh kadangipun Kakang. Purna gati ning mananggilan. Arsa Sang Nata kondur kedaton jelek saking dampar kencana kinapit gamelan gading. Kadharaken sangganing para banjedi manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning Prabon. Kawisal saking mandur tindak nyosang Sri Narana telamun dinulayah Jawata kang kairing widodara widodari.